Assalamualaikum Bolo, selamat sore, selamat berjumpa lagi di channelnya Mas Faiz. Kisah aku tas bari ngarit Bolo. Nggih. Kuwi ramban. Ramban Bolo. Sedang. Garing ya, sampai garing Bolo, sampai garing. Ini sampai garing Bolo. Lanjut Bolo, iki aku nang kandang. Ah, iki ora ono pakane lho, kosong blong. Ono pakane, Yahmen iki rong dipakan. Bungkas. Oke, makku Bolo. Ngisi kates nggih. Jangan besok kupatan. Gandeng apa yang apa, Mak? Gandengan apa, Mak? Loto. Oh, lento Bolo. Loto. Lagi anakku mangan nih kates nih. Enggak. Ini nak. Lihat. Ya pitik bedong rubung Bolo. Guna mau nak kates ra Bolo. Kini oke kates. Mateng. Lanjut Bolo, aku iki saiki neng kebun blimbing golek tombo ngelak Bolo. Golek tombo ngelak ketok enak lagi. Hai kuningnya Bolo. Kayak kena tombo ngelak engko. Iki Bolo, tombo ngelak. Mangan blimbing sik. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Blimbing Bitari mantap. Delok lanturan apokat belum. Mari kawan. Kok kandang man blimbing. Bareng ngono aku neng Tegalan ngindangi blimbingku sing wis kembang-kembang iki swaya anu Bolo iki. Wis waya tuku plastik nggih brosong Bolo. Iki. Kembangnya. Lah bro kembangnya. Lah ya kan. Ndangi makku ning pawonan iki. Pawonan apa luwengan iki ngono iki. Nah, iki godhog kupat. Godhog kupat bar kok Tegalan. Makku rajin Bolo. Nah. Kupate sik digodhog Bolo, engko lek wis mateng baru. Ono manuk, ora muni-muni kuwi lho. Pakanan pitik iki le. Nang ngesor anu irek pakane. Pakanan pitik.
mangan bolo, pitik mangan. Kesel bolo iki tas kok ngarep kok delok blimbing mari ngono nyang kandang wedhus. Terus delok make masak kupat turung mateng. Durung mateng ya, Mas. Durung mateng masak kupat. Esuk kan kupatan bolo. Keringetku ngene lho, Bro. Kok tegalan. Bah. Ya Allah, ya Allah. Ya wis ngono ya, Bro ya. Aja lali di-subscribe. Oke. Ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu bro ya. Semoga diberi rezeki barokah, panjang umur, kesehatan. Amin amin ya rabbal alamin. Wakiri berita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.